mesti aja kongsi milang tatu sapa lena temah sirna Assalamualaikum, Mbak. Nggih, ngapunten bae ketua kok ajake pengen manggih kula. Wonten kados napa, Mbak? Kula jenengan saudara dene kula. Bapak maksudnya jenengan. Ampiang lah. Nggih. Kenapa mulai loh? Kula sumanggaaken, Mbah. Ya, Ning kula saderenge asal dengan kersa panjenengan. Tapi nek jenengan boten saged jawab saniki boten napa-napa. Kula boten maksa nek patitun kula sumangga. Kula buka lawan kula. Jenengan sedherek rayi iki. ya, Nggih. Monggo Mbah nyetok jenengan badhe nderek. Sing penting sami-sami mudhun nggih dalan becik. kono jemping. Amin Pak niku sinas tanggungan kula mergi niku pun urusan jenengan kalian mriko mergo sing dalan boten leres. Ya, Sebenarnya datang jenengan sak kanca-kanca niku urusan jenengan kula perjanjian pun bar dalu. Kula nggih pun peringati nggih pun nyadarke ternyata sing disadarne nggih angel malah ngajak geger. Kula nggih namung sadernya nuruti. Wong kula niki tugase mung lurusne dalan ning dilurusne mboten saged nggih pun. Nanging ngoten lho. Yang penting kula pun berusaha yang baik kula damel sae tapi mboten saged. Nggih ngapunten nek tunggil-tunggile kula cepoti nika timbangane nglebon napa-napa teng kula. ora apa-apa. Aku kiyo salah gunane. Nggih, Ya, nggih. Nah, barang nek sae ditambah salah guna nek nggakire mati. Barang dituntun sae nek nggih kurang ngewangi sae kok malah sembrono mboten karu-karuan. ini lek ngono. Niku pun mundur anak Mbak nggih kersane. Soale kula pun maringi itu kula kang bocah cilik ya mboten apa-apa. Dengan ikhlas kersa pada itu kula ikhlas kula sumanggaken sak sumangga sampai atus papan panggonan diambak sampai milih panggonan teng di sing sekeca monggo. Lek ngono aku manut kon
kuwi ae. Nggih. Yo, Nggih. Bae biasane karo menangan. Nak kula pas subuh jenengan pengen kula suguhi. bilek pancen dina becik Nggih, aku moro. siap. Sampai sing nentokne kula pun siap buka lawang, Pak. Bisa monggo jenengan kalih bae sing nentokaken kula namung nyemanggaken. Saya sing memberi kota mriki nggih pun ngijini kok. Yo. Soalnya enten punggilan jenengan sing teng mriki nggih ya. Nek kula ngerani nggih sederek lah. Apa saya mau kula rasaken. Lek pancen aku mau izin, Nggih. aku tak melu awakmu. Monggo Mbah, kula pun ngijini nih. Yo, Kula ikhlas. Asal jenengan nggih ikhlas. yo, Nggih. aku tak nganu urusanku dhisik. Nggih, monggo Mbah. Kula mboten melu-melu urusan niku. Yo, Nggih. lan moco melu sik. Nggih. Kula mboten melu-melu, amargi kula pun tuntas dik dalu. Nggih, monggo Mbah. Kula tunggu kawin jenengan. Ya niki kula ketasih wonten urusan kali rencang-rencang yen jenengan badhe nyelesaikan urusan bisa semonggo nggih. Yo, Atas-atas nih Mbah. Assalamualaikum. eh.